Yong di sawang-sawang umai tingkat, tapi bakana bansos je masih melu mangkat. Motor mobilnya bermerek, ning rasdog masih metu ngarep. Bakal nggo gelang tekaning sikut, ning raskin masih melu jukut. Ana sing kaya konon. Eji ente wis sugi, raskin dulu jate ente, nak nani wong melarat ngomongnya apa aja kaya konon. Pak Ustad, kita jokot raskin ora nganggo mangan, kanggo apa sih? Kanggo kondangan. Paingan wong hajatan berasnya kecap kabeh, jare kita golongannya kaji bosok isi. Sing melaratnya sabar, terkadang sing sugihe sombong, sing melaratnya panasan. Maksudnya priben? Ya punten, Kertajaya ku akeh, punten bisanya dulu sing ngecek penghasilan pas-pasan, tapi wong wadon ora bisa memanage keuangan. Mader laki ini dadak luru tengah-tengah sawah oleh 1.000, sing dadi rabine pakete teka bae enggal dina. Ana wong wadon sing kaya kono, wonge teka beli kono encok kon mene siji bae. Mader laki ini dadak luru oleh satu, sing dadi rabine raine glowing gini. Pokoknya dibalik istri yang glowing pasti ada suami yang montang manting. Nata urip ora karuan, duwe ati gampang panasan, gampang panasan. Deleng tangga tuku Pajero atine panas jaba. Deleng tangga tuku mobil sedan ora waras malah tambah. Ayo nang sira puas bae. Mata arip nabraki lawang, kabeh wong urip mung sawang sinawang, mung sawang sinawang. Jangan bayem lawune kerupuk, katone adem utange ide ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi sahhala lana tariqal khairati wa yassar wa dha'afal ujura min khazaini judihi allati la tuqsar. Wassalatu wassalamu ala man ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil faza'il akbar. Alimus sirri wa akhfa mustajibud da'wati Rabbi farhamna jami'an bi jami' salihati. Mangga salatullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kertajaya desane barokah, amin. Putra putrine salih lan salihah, rumah tanggane tambah sakinah, besok matine husnul khatimah. Salatullah salamullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Yang kula hormati pengasuh Kepala Diniyah Takmiliyah Awaliyah Al Mujahidin tahun pelajaran 2025 2026, Jalan Seberang Wetan, Desa Kertajaya, Bongas, Indramayu, aparatur pemerintah orang nomor satu di Desa Kertajaya, Bapak Kuwu atau yang mewakili, para wali santri ingkang sampun ngadiri anak-anaknya tampil, anak-anaknya maju ning panggung. Moga-moga anaknya wong Kertajaya sing belajar ning Al Mujahidin, kula dongakaken moga-moga anaknya sampeyan dadi anak kang solih lan solihah. Amin. Dadi anak kang gede derajate. Amin. Sehingga besok alumni alumni lulusan Al Mujahidin anak kang dadi presiden, ora dadi presiden dadi gubernur, ora dadi gubernur dadi bupati. Amin. Dadi apa bae, moga-moga manfaat wal maslahat tsummal barokah, Allahumma. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kula ora suwe-suwe karena mungkin teskin ana acara maning, sedelat bae. Jadi karena sedelat, mangga barang-barang di ngerongokna apa kang kula omong, moga-moga bisa dadi pelajaran kehidupannya panjenengan sedoyo. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula pengen takon terutama ning wong Kertajaya, khususnya ibu-ibu. Ibu-ibu, halo. Halo, Bu. Sampeyan anak sekolah ning kene seneng boten? Bungah beli? Anaknya bisa ngaji seneng? Seneng endi, anaknya bisa ngaji karo anaknya mangkat ning Taiwan? Lo keder beli lu jawab lu. Ya milih Taiwan jake duit teh. Mulane wong zaman bengen bakal lahir anaknya wadon ngomongnya calon nyai, bakal lahir anaknya lanang calon kiai. Zaman kin mah beli. Lahir anaknya wadon calon Taiwan, bakal anaknya lanang calon Korea. Naudzubillahi min. Jadi sampean seneng anak bisa ngaji nggih? Moga-moga sampean wong kang bisa termasukin didik anak sehingga anaknya kula karo sampeyan jadi anak kang solih lan solihah. Amin. Ibu-ibu, halo. Anaknya sampeyan sekolah ning kene bayar beli? Bayar, bayar pira? 20.000. Murah temen ya. Tali sampeyannya bayar beli? Ustad-ustad Kertajaya ora apa-apa apa Ustad? Ning omah duwe bocah ngaji jaluki bayaran ku ora apa-apa, dalile akeh pirang-pirang. Tali baka anak ustad ngomong ngaji bayar, maka wong tua wajib bayar. Kapan anak wong tua anaknya ngaji ora bayar, berarti dosa. Beda baka sekolah SD, Bu. Baka sampai anaknya sekolah SD ora bayar gak ora dosa ora apa. Tapi baka sekolah madrasah, sekolah agama, ngaji ning ustad, baka ustad yang ngomong bayar berarti wajib bayar. Paham beli? Iloke wong tua bakal kon bayar angel, ngomongnya laka duite, ngomong laka duite, iloke mboke raine glowing, Pak. Ana sing kaya konon gua. Ya berarti bakal kaya konon wong tua pilih kasih ning pendidikannya anak. Ibu-ibu, halo. Kula pengen ngomong dawuh Imam Ghazali, rongokna ya. Jare Imam Ghazali, addibu auladakum khamsa wa ishrin qabla wiladatihim. Didiken ning anake wong Kertajaya 25 tahun sedurunge anake lahir. Ayo, maksudnya ngerti beli sampean ku? Didiken anaknya sampeyan 25 tahun sedurunge anaknya lahir. Anak durung lahir jakon didik, maksudnya priben? Maksudnya wong Kertajaya sedurunge sampeyan didik anak. Sedurunge ngurus anak, maka didiken awake sampeyan dewek, urusan awake sampeyan dewek. Karena urip ning Kertajaya sing paling angel ku niteni salahe dewek, sing paling gampang kan niteni salahe uwong. Bener ble? Wong Kertajaya bakal wis bisa ngaca diri, ngaji diri, ora gampang nyalakna wong sejen. Kenang apa ning Kertajaya gampang nyalakna wong sejen? Karena sampeyan ora ilok ngaca ning awake dewek. Paham beli? Ning Kertajaya ku isi ana wong loro, siji ana wong baik, loro ana wong salah. Maka cara pandangnya kudu kaya kenen, Bu. Sebaik-baiknya uwong ilok salah, sesalah-salah uwong ya ilok baik. Tapi terkadang ning masyarakat Kertajaya lu ya ora fair. Kita wong Blesak, kita wong Blegadut, kita wong Blekatak wani mampu ngormati kansing bagus, tapi terkadang kansing bagus ora gelem ngormati kita sing wong Blesak. Halo, paham beli? Termasuk wong tua, wong Kertajaya sampai duwe anak, baka anaknya nakal kia aja langsung nyalakna anak. Terkadang kesalahannya anak berasal sumbernya sing wong tua dewek. Mulane kula sering ngomong ning panggung-panggung, wong Kertajaya anaknya sampean ki busing cilik-cilik semene ki ya. Jare Imam Ghazali iku qalbuhu at-tahir. Duwe ati bersih, duwe ati suci bocah semene nih. Karena bocah iku atine suci, karena bocah iku atine bersih, maka akan ada ketertarikan dari apa yang ia pandang dan apa yang ia dengar. Balik maninge bocah cilik mah tergantung kaplake. Tergantung siapa aja? Kaplake. Lamun wong tua bisa nyontoakan perkara bagus, ya anaknya melu bagus. Kenapa? Karena mau kajare Imam Ghazali, anak iku atinya suci, atine bersih. Karena suci, karena bersih iku tergantung isine. Lamun emboke seneng ngaji, ya anaknya min ahlil Quran. Allahumma. Lamun delengna wong tuane seneng sumbayang, ya anaknya min ahli sujud. Allahumma. Mulane wong Kertajaya bakal giong-giong anak lah ya hati-hati, sebab anak lu atine suci, aja dianjingi karo lagu-lagu sing blesak. Giong-giong anak lagune tambah gede tambah kenceng, cinta ibarat sinyal, ya anak yang ngaplang-ngaplang bae. Iya beli? Tergantung isi ya, Bu, tergantung. Wong wadon delengna laki wis ora pati eman, gendong-gendong anak ya lagune padu ceplok bae. Gendong-gendong anak je lagune lagi durung dadi siji emane se jaluk gelang, ya anaknya matre kini gede-gede gini. Halo, wong Kertajaya pengen beli tepai amalan ning kula, baka pengen duwe anak solih solihah. Sampean deleng anak, Ibu, ya, anak lagi turu, dodokan yang pinggir ndase anak, dodokan yang kene, elus-elusen ndase anak, wacakna syaire. Syaire apa, Kang? Ibu-ibu sing gawa pulpen ding tulis bae. Ibu-ibu gawa pulpen beli? Bapak-bapak pulpennya digawa, Pak? Ah, dicatat, Pak, awas aja jorok. Jadi macane ketika anak lagi apa? Lagi turu, dodokan yang pinggir endase anak, tali bari dengelis elus, macanya kayak kenen: amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Mangga wong Kertajaya. Amutu weh ngebleng ora bisa, jare gajare. Ayo ngaku beli, ngaku kudu ngaku. Selama ini wong Kertajaya sudah mengambil kesalahan yang fatal. Kenapa? Karena selalu nganjingaken ning ati anak karo perkara-perkara sing blesak. Nggih napa nggih? Mulane aja heran anak saking dadi badeg. Kenang apa? Yang wong tua ebe ora bisa dadi uswa kang bagus. Sing dadi emboke je yang gawene tiktokan bae, kicau mania, kicau mania. Iya beli. Halo, wis tek dongakna bagen ya. Mulai sekin sampean wis paham, sampean wis ngerti, ayo contokna perkara sing bagus. Moga-moga anaknya solih solihah. Bakawi solih solihah, jare Kang Baridine kayak kenen dipai nikmat mangga kabe pada syukuran, nyukuri nikmat kang asale sing Pangeran. Alhamdulillah ngucapna sing lisan, wekel salat iku syukur badan. Nok. Nok. Alah, nok nok keder cah anu sing akeh nok nok tua-tua ya. Golongane rangda metik sing akeh ki ya. Rangda metik siapa, Kang? Ya rangda laka gigi ya beli. Halo. Ning perkara syukur bisa dadi kufur. Kenang apa? Pas dadi wong sugi dikon jakat kabur, ngerasa uripe subur lan Gusti Allah bakal ngatur harta bandane bakal dikubur, mengkonon soten lanang gah. Apa lanange? Bisa ya, bakal mengkon mah bisa wong kene lan mengkonon soten wadon gah. Apa wadon? Manjing suwarga wong Kertajaya, amin. Amin. Iku tujuane seneng ngaji dadi modale insya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Wis, wong Kertajaya bakal pengen duwe anak solih solihah, bener anak awake dewek dikit ya, sehingga sampeyan wis siap dari contoh, dari uswah kanggo anak. Allahumma. Bu, kula duwe wong tua, bapak kula duwe istri, ibu kula iku anaknya 17. Oke temen rewel itu siapa sih? Rewel temen sih, melu ngeden beli, melu lahiran ora ya. Wah, rewel ya wong. Ya, maksudnya anak 17ku kanggo contoh kanggo wong Kertajaya. Ibu-ibu, halo Bu, ibu kula ku anak 17 jadi kiai kabeh anake. Jadi bakal lulus SD, lulus MI langsung buang pondok, lulus SD, lulus MI buang pondok. Maulane kula ku buya bengen hari mondok kan, hari santri zaman bengen kan mangkate Syawal balik Eroa. Kula bakal balik mondok ning umah pasti duwe adi anyar maning bae bungkone. Jadi kula kole bakal balik, assalamualaikum, salam. Ibu kin si siapa anak bayi ya, adinira kunang ya Allah jebrol maning bae. Anak 17 dadi kiai KB. Ternyata kayak kenen, Bu, keberhasilan orang tua, tolak ukure wong tua, kesuksesan wong tua dapat diukur, dapat dilihat, dapat dipandang dari bagaimana kualitas anaknya. Betul. Sampeyan duit akene kaya ngapa, uma bagusnya kaya ngapa, bolehlah umai tingkat motore papat, keramik kemengkilat, untune berkawat, tapi anaknya planga pencak, jadi apa dunyane sampean bakal kaya kono? Sedangkan wong tua bakal wis mati, siapa sih sing dongakna bakal dudu anaknya? Understand? Wis gage padu yes bae lah, suwe temen. Wis pokoknya ngerti beli ngerti, yes. Kok bakal balik ning omah takoni lakine, nok ngaji oli apa? Yes. Halo, paham beli? Dari kesuksesan wong tua, tolak ukure wong tua, keberhasilan wong tua dapat dilihat dari kapasitas anaknya. Encak anaknya kayak ngapa, bakal anaknya nurut bener, maka wong tua berhasil. Sebab wong tua besok bakal mati, wong tua mati pada kayak wong urip butuh mangan. Hari mangane wong mati karo wong urip beda. Ari wong urip mangane segala-gala, manjing kabeh ning weteng. Awit seblak kering, seblak basah, seblak cemek-cemek, seblak anyep, cimol setan, cimol iblis, ayam geprek, ayam penyet, ayam bakar, ayam kentir, manjing kabeh ning weteng. Wong mati mangan ble? Wis mangan, mangane donga. Pada be mangane, cuma beda panganane. Mulane jare saire, rongokna. Yen wis mati banda ora melu, rabi ayu wis ana sing nemu, urip pisan aja mung dolanan, istiqomah melu pengajian, salatullah. Salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen wis mati rasane lara. Ya, bener. Kenang apa lara? Duwe anak ora bisa ndonga. Gila. Sing ning kubur pada tetangisan, anak mantune rebutan warisan. Anak. Anak sing kaya kono iki tinggali. Halo, Bu, sampean kok bakal mati pengen akeh mangane beli? Amber wareg, wong mati pada be pengen wareg, mangane donga. Berarti jekang anaknya anjing naning madrasah, sebab pelajaran sing paling penting ku pelajaran madrasah. Anak pinternya kayak ngapa bahasa Inggris, wong tuane cekap-cekap naja beli mungkin maca bahasa Inggris. Iya beli? Wong tuane mati bengi Jumat tekan ning umai sampean, beli mungkin wong tua ngarep-ngarep anaknya pinter matematik. Apa kang dengar parep? Wacan Quran. Gini, Bang, lamun wong tua mati dedilik umah, tekaning umah, delengna anake, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Angger bae kang diwaca Quran, angger bae kang diwaca Quran. Mulane anak kon pada ngaji soten, amber wong tua mati akeh dongane sing anake. Allahumma Amin. Wis, kula kepengen takon, jawab liya mader wong semenean bae lho, aja anteng-anteng. Kula pengen takon karo wong Kertajaya, ibu-ibu terutama. Halo, Bu, dua anak perawan, Bu? Jujur, Bu, dua anak beli wadon perawan? Priben lamun anak perawane sampeyan anak kang nawari, jare siji mangkat Taiwan, siji manenge kon mangkat mondok, sampeyan kon mangkate mendilih? Oke, los Taiwan, los los los, weruh rai negara rai duit weruh. Begitu mangkat Taiwan, biasanya pirang tahun mau mangkat Taiwan? 3 tahun, balik ning Kertajaya, mudun sing mobil nganggo kacamata ireng, rambutnya abang kayak Wartiem. Tekaning uma langsung anak kang lamar, langsung laris sing lamar wonge loro pisan. Siji sing lamar anaknya sampeyan santri sarungan kayak kula, nembe balik pondok 12 tahun, ngalim ngalamah, kita be gede-gede, seneng dengan anaknya sampeyan, pengen ngelamar anaknya sampeyan. Siji maning sing teka wong nembe balik Korea, duitnya karungan ake pisan. Sampeyan sing dadi wong tua, jujur, kayane lamun dikon milih seneng duwe mantu santri ta mantu Koreaan? Korea. La ilaha illallah. Wis weruh berarti kula wong Kertajaya rai duit kabeh. Iya beli? Mulane pangapunten, Kang Baridin ilok ngomong, ake wong wadon kualat dumateng laki, dipai rizki tapi jarang disyukuri, sampai wong wadon mangkat luar. Ucapane laki ora Ruti. Ana wong manuk sing kaya konon. Sing nganggo mic wis dikit, Kang. Wis bagian kula bae karo jamaah, wis aja nganggo mic maning, blenak sampean karo mancing. Janjine wong wadon lagi arep mangkat penuh dengan janji. Ngomong ning laki gawe umah deak ngomonge, tapi nyatane langkah sing tepat boban. Waya balik matane mencilak, maksa laki jaluk di Pegang. Ya kaya kuniku ana ble laka mungkin. Wong Kertajaya wong wadone solihah, aduh. Amin. Amin ya robbal Alamin. Iku jare wong wadone solihah ngosok temen. Alhamdulillah. Wis terakhir jam pira? Pas. Ibu-ibu, halo. Kang Ustad sampai 3:30 bae tah. Jam 4, jam 4. Menengah sing ora nyumbang ku menengah. Melu nyumbang beli melu ngomong. Kula pesen kanggo wong Kertajaya telu. Balik sing kene lakonana perkara telu. Pira je? Telu. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaidha wal 'afina 'anin nas. Siji, wong Kertajaya dadia uwong sing seneng alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Dadia wong Kertajaya sing selalu berkontribusi baik dalam keadaan senang ataupun sedih, pan lagi enak pan lagi blenak, dengan cara yunfiqun. Apa kang yunfiqun iku? Yunfiqun iku nyah. Dadia wong Kertajaya sing seneng nyah. Artinya iku ana masjid dibangun, madrasah dibangun, masjid muludan, tajuk rajaban, bocah yatim, rangda enom, ish nyakabe ya. Ning Kertajaya iku mentale lu ya ora kabeh nyah, karena ning Kertajaya wonge ana loro mentale. Apa kang? Ana sing mentale nya, ana sing encak. Encak sih maksudnya priben, Kang? Ana wong duwe duit encak nyili duit dek, ana wong duwe motor encak nyili motore, encak bae. Mangkanu bakal kanda bab encak aja maning sing melarate, sing sugiye be masih seneng encak. Iya ble. Mulane kan ora heran ning Kertajaya yang di sawang-sawang umai tingkat tapi bakana bansos je masih melu mangkat. Motor mobilnya bermerek ning rasdog masih metu ngarep. Bakal nggo gelang tekan ning sikut ning raskin masih melu jukut. Ana sing kaya konon. Iji tingeling ya Allah, isin temen ya. Wis sugi, umai bagus ning raskin masih lumayanan. Kayak tangga kita pun berarti. Kula mah wonge rewel, ana tangga sing kaya kono ku komong eji ente wis sugi, raskin dulu jate ente nak nani wong melarat. Ngomongnya apa? Aja kaya konon Pak Ustad, kita jokot raskin orang nganggo mangan, kanggo apa sih? Kanggo kondangan. Paingan wong hajatan berasnya kecap kabeh jare kita golongannya kaji bosok isiye. Halah. Dadi wong sing enyah. Aja encak bae. Sing sugiye maning. Sampeyan ki sugi aja encak. Tugasnya wong sugi nyah. Paham le? Sing melarate sabar. Terkadang sing sugiye sombong, sing melarate panasan. Maksudnya priben? Ya punten. Wong Kertajaya ku akeh. Punten bisanya dulu sing ngecek. Penghasilan pas-pasan, tapi wong wadon ora bisa memanage keuangan. Mader laki dadak luru tengah-tengah sawah, oleh 1.000, sing dadi rabine pakete teka bae enggal dina. Ana wong wadon sing kaya kono. Wonge teka beli kono. Encok kon mene siji bae. Mader laki ini dadak luru oleh satu sing dadi rabine raine glowing gini. Pokoknya di balik istri yang glowing pasti ada suami yang montang manting. Iya ble, akhirnya utang pating klektek. Nata urip ora karuan, duwe ati gampang panasan, gampang panasan. Deleng tangga tuku Pajero atine panas jaba. Deleng tangga tuku mobil sedan ora waras malah tambah. Ayo nang sira puas bae. Mata arip nabrak lawang, kabeh wong urip mung sawang sinawang, mung sawang sinawang. Jangan bayem lawune kerupuk, katone adem utange ide ya. Kenapa? Karena wong Kertajaya uripe terlalu memaksakan kehendak, sistemnya tidak peduli ekonomi sulit, yang terpenting gaya semakin elit. Idih wong wadon kaya konon ku maksude je priben ya, mulane gak bakal urip kaya konon, bakal ana bang mekar liwat diandeg mene apa aja utang kah, mekare lunas genti kari emok, emok lunas genti kari MBK, MBK lunas hari Pancasila, Amarta, Syariah, harian, mingguan, bulanan, peleter, kredipo, sepinjam, aku laku, utang yang anak kabeh. Apal-apal ya apal oli ngapali. Lumayan gue modal ning panggung. Alhamdulillah. Insyaallah. Wis, loro dadi wong sing jare Qur'ane apa Kang? Wal kaziminal ghaid, wong sing bisa nglawan hawa nafsune. Wong Kertajaya rongokna ya. Bukan dikatakan orang hebat ketika sewot bak dudu wong hebat. Wong hebat sih siapa Kang? Wong hebat itu wong Kertajaya sing bisa nglawan hawa nafsune. Apa maning anak badeg aja dipukul, pangapunten, bakal wong jaman bengen mukul anak bener Pak. Ding pukul sing ding pukul setane, setane kabur, bocah pinter jaman bengen. Jaman kin je bocah nakal ding pukul ya setane tambah akeh, kupinge kopoken bocah iki. Halo? Wis ora usum mukul anak aja ilok sampai mukul anak. Kenapa Kang? Karena zaman kin kudu mukul ya karo donga. Nangis waya bengi, tangi wong Kertajaya. 3:30 lah, ilok 3:30 kining bongas ning Kertajaya ki wis ana abane masjid ku. Iya ble. 3:30 wis ana suarane wong tarhiman. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. 3:30, jujur kula pengen takon, jawab. 3:30 wong Kertajaya tangi durung? Laka laka potongane, laka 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 potongane. Iku wong lanang je tangi, punten wong lanang sing tangi ku tangi apane? Priben? Wong lanang. Wong wadon tangi? Iya tangi. Bakat tangi andon apa kon? Idi dingele. Iku jujur temen nguyuh. Terus nguyuh ngapain Bu? Ala beli cewek dikit. Paingan gatelan baik. Halo. Halo. Mulai kok bengi tangi Bu. 3:30 tangi tahajud ndonga bari nangis kanggo anak-anaknya sampean tirakatana. Mulane bahkan donga amber gampang nangisnya ngaku akeh dosa dikit. Munafik wong Kertajaya ngaku lah kedosaan ku munafik. Sekelasnya siapa sok manusia sing ora duwe dosa illa Kanjeng Nabi. Manusia sing ora ketempelan dosa cuma Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah wajar yang jare saire be Nabi Kang Mulia Nabi Muhammad, Nabi pimpinane wong sejagat, harapan kita sing dadi umat oli syafaat ning dinaki demen beli cukup cuma ning lisan, demen kudu bukti ning amalan, muga suwarga dadi panggonan karo nabi bisa beba pancen syafaat ana ing nabimu. Nah, enak beli Bu, enak bolane laris. Wong kene mangsa arep bisa ha. Paling wong kene bisa pancen baridin wong lanang beli weru. Ide. Bisa. Tukar ning dalan ngomong beli dipikir. Ratmina beli bakal mabok barit. Saking baridin kepengen. La ilaha illallah, tua-tua pengen kawin kabeh ya. Halo. Ko bengi tangi. Tirakat anak-anak. Kenapa Kang donga kudu bengi? Sebab donga sing paling bagus ning waktu sepertiga malam. Kenapa? Wong Kertajaya usume pada turu sampai dewek melek. Ibaratnya kayak wong ngantri bansos, ari wong titik gelis oli ya beli. Pada. Understand? Nangis, nangis. Li takon maning kula siji maning kanggo Kertajaya. Halo. Halo. Sampeyan urip ning Kertajaya tua semene ilok blindo ngabari nangis. Angel bahkan nangis lakine beli balik-balik ya sering jekang kita hong kelangan lakine maulana gak bakal lakine balik rabine nembangnya apa jekan mendi parane yen kakang lunga tulung kula. Ya Allah, cek arep sedina arep seminggu kang kulane lambine ireng topine bentinge. La ilaha illallah. Ora wong Kertajaya saking mah nangisnya nangisi dosa kanggo jaluk anak solih lan so ajang gebuk anak. Tak ulangi maning, ajang gebuk anak, tapi anak gebugen karo donga, gebugen karo tirakat puasa. Ya wong Kertajaya ya Allah, lemu-lemu kaya kono mangan baik. Yung bokong bae sampai sekintal ya ilaha illallah. Kon puasa mamba mendi. Puasa, Kang je puasa maksudnya priben? Rongokna li ya. Kanjeng Nabi seminggu puasa ping pira? Puasa sunah. Lo, loro Senin karo jawab. Kenang apa Kanjeng Nabi puasa dina Senin? Karena dina lahirnya dewek. Ya. Jawab siji maning, kenang apa Kanjeng Nabi dina Kemis puasa? Planga. Selama kini sampai puasa andun puasa baik. Kenang apa beli buru alasannya? Karena dina Kemis dikon puasa sunnah, dina Kemis iku diangkat yang ngamal, amal diangkat ding tutup karo puasa amber husnul. Understand? Paham beli bu? Lo tirakat puasa sing paling bagus ya Kang Senin Kemis jalan siji maning tambanana delengen anak sing paling nakal umpama anak telu siji nurut loro badeg telu rada pinter sing tirakati anak nomor loro kini nirakati kan apa Kang priben carane delengen anak nomor loro lahirnya dina apa umpama lahir dina Rebo berarti setiap dina Rebo sampean puasa. Kenapa? Arane puasa weton iku bagus kanggo nirakati anak puasa wetengan puasa puasa ngurai ini putak kayak kun kayak oblik yang biapa kun ya. Halo, pengen duwe anak enak ya kudu blenak wong tuane, kepengen duwe anak sukses wong tuane kudu blenak. Gini apa nggih? Sampean bakal duwe anak nakal kan blenak bakal dilawan ning anak, mangkanu bocah zaman kini wis laka kayak zaman bengen tak bakal dibeli wong tua. Cung cung enggi bu dalem mripate mengesor masih ana beli. Zaman kini bakal dibeluk nang nang apa aja kecok bebeluk bae. Kenapa wong tuane kurang tirakat? Wong tuane mulane sampean bakal dilawan ning anak bisa nangis ora kelingane ibu kaula wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung lagi anaknya 17 akeh bisa birang cebrol maning cebrol. Setengah apa tangi tahajud ndonga bari nangis kanggo anak-anaknya sampean tirakatana. Mulane bahkan donga amber gampang nangisnya ngaku akeh dosa dikit. Munafik wong Kertajaya ngaku lah kedosaan ku munafik. Sekelasnya siapa sok manusia sing ora duwe dosa illa Kanjeng Nabi. Manusia sing ora ketempelan dosa cuma Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah wajar yang jare sairebe Nabi Kang Mulia Nabi Muhammad Nabi pimpinane wong sejagat harapan kita sing dadi umat. Oli syafaat ning dinaki demen beli cukup cuma ning lisan, demen kudu bukti ning amalan. Muga suwarga dadi panggonan, karo Nabi bisa beba pancen syafaat ana ing nabimu. Nah, enak beli, Bu? Enak, bolane laris. Wong kene masalah bisa ha, paling wong kene bisa pancen baridin wong lanang beli weru ide bisa tukar ning dalan ngomong beli dipikir, Ratmina beli bakal mabok barit saking baridin kepengen. La ilaha illallah, tua-tua pengen kawin kabeh ya. Halo, kau bengi tangi tirakat anak-anak. Kenang apa kang donga kudu bengi? Sebab donga sing paling bagus ning waktu sepertiga malam. Kenang apa? Wong Kertajaya usume pada turu sampai dewek melek, ibaratnya kayak wong ngantri bansos ari wong titik gelis oli ya beli pada understand. Nangis nangis li takon maning kula siji maning kanggo Kertajaya. Halo, halo, sampeyan urip ning Kertajaya tua semene ilok blindo ngabari nangis angel. Bahkan nangis lakine beli balik-balik ya sering jekang kita wong kelangan lakine. Maulana gak bakal lakine balik, rabine nembangnya apa jekan? Mendi parane yen kakang lunga tulung kula. Ya Allah, cek arep sedina arep seminggu kang kulane lambine ireng topine bentinge. La ilaha illallah. Ora, wong Kertajaya saking mah nangisnya nangisi dosa kanggo jaluk anak solih lan so ajang gebuk anak. Tak ulangi maning, ajang gebuk anak, tapi anak gebugen karo donga, gebugen karo tirakat puasa. Iya, wong Kertajaya ya Allah, lemu-lemu kaya kono mangan baik yang bokong bae sampai sekintal. Ya ilaha illallah, kon puasa mamba mendi puasa kang je puasa maksudnya priben? Rokna li ya. Kanjeng Nabi seminggu puasa ping pira? Puasa sunah lo loro, Senin karo. Jawab, kenang apa Kanjeng Nabi puasa dina Senin? Karena dina lahirnya dewek ya. Jawab jiji maning, kenang apa Kanjeng Nabi dina Kemis puasa? Planga selama kini sampai puasa andun puasa baik. Kenang apa beli buru alasannya? Karena dina Kemis dikon puasa sunnah, dina Kemis iku diangkat yang ngamal, amal diangkat ditutup karo puasa amber husnul. Understand? Paham beli, Bu? Lo tirakat puasa sing paling bagus ya kang Senin Kemis jalan siji maning tambanana delengen anak sing paling nakal. Umpama anak telu, siji nurut, loro badeg, telu rada pinter, sing tirakati anak nomor loro. Kini nirakati kang apa kang priben carane? Delengen anak nomor loro lahirnya dina apa. Umpama lahir dina Rebo, berarti setiap dina Rebo sampean puasa. Kenapa? Arane puasa weton iku bagus kanggo nirakati anak. Puasa wetengan, puasa puasa ngurai ini putak kayak aku kayak beli yang biapa aku nih. Alah, pengen duwe anak enak ya kudu blenak wong tuane, kepengen duwe anak sukses wong tuane kudu blenak. Gini apa nggih? Sampean bakal duwe anak nakal kan blenak, bakal dilawan ning anak. Mangkane bocah zaman kini wis laka kayak zaman bengen tak bakal dibeluk wong tua. Cung cung, enggi Bu, dalem. Mripate mengesor masih ana beli. Zaman kini bakal dibeluk nang nang apa aja kecok bebeluk bae. Kenapa? Wong tuane kurang tirakat. Wong tuane mulane sampai bakal dilawan ning anak bisa nangis ora kelingane ibu kaula wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, mengandung lagi anaknya 17 akeh bisa birang-birang cebrol maning cebrol. Nomor telu terakhir pas. Ya endah jam-jam dewek rewel temen. Matunge pira sih sampean ku rewel. Nomor 3, wal afina anin nas. Sallallahu ala Muhammad. Sing kompak. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sing meresep sholawatane. Ya Nabi salam Allah Allah ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Nomor 3, manusia terbaik versi Quran apa je wong Kertajaya? Wal afina. Ai meneng bae. Mau nek kelalen kini beli kelingan ya Bu ya. Wal afina anin nas, gampang mangapura uwong, aja atos ati aja atos. Sampeyan ora akur karo tangga, cek bakal mati gotongan dewek los. Iya beli. Aja kadiran sugih sampean dolim karo wong melarat, angger bae sampean bakal mati maning dhuwur bawe wong melarat. Wong sugih gelem beli kon godhong-godhong katil gak gelem beli. Gelem. Kenapa? Karena wong sugih kedumane maido, kari nonton bega kayak ngongkon. Angger bae Kertajaya sing melarat, bakana wong mati ka sing ngeduk kuburane wong sugih ta wong melarat. Sing gawa payunge wong sugih ta wong melarat. Wong sugih gelem beli. Wong sugih kedumane iku jakatil aja mono-mono. Mene ya iku kedukannya kurang jero. Jare pribasane tuku bawang ibune blek kecot pada kari nyawang bae kaken. Iji tinge. Wal afina anin nas, dadia wong sing seneng mangapuraning dosane lan ning salane uwong. Terutama wong wadon. Ibu-ibu halo. Bu, ana dosa sing paling angel di pangapurae. Rungokna ki. Kinki dosa rata-rata sing lakoni ibu. Kenapa? Ana dosa sing ding pangapurai angel Gusti Allah beli gelem mangapura ning dosa kian. Apa Kang? Dosa ghibah. Apa aja? Nah, golongan BCL sing akeh iki. Apa BCL ku? Barisan cangkem-cangkem lancip. Rongokna. Ari ghibah iku Bu, ngandakna keblesakane uwong walaupun itu fakta. Bener kanlah tukang nyolong, tapi aja dikandakna ning wong walaupun itu fakta, lamun ngandani keblesakane iku arane ghibah. Semono ghibah, ghibah iku duwe kakang arane fitnah. Kita berbicara ghibah dulu. Ghibah iku jare Kanjeng Nabi, al ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah iku dosane luwih gede daripada zina. Sahabat pada takon ning Kanjeng Nabi, kenapa bisa kaya konon? Zina itu dosa gede loh. Bener jare Kanjeng Nabi, zina dosa gede, tapi ghibah luwih gede dosa daripada zina. Bisa kaya konon? Kanjeng Nabi jawab, ar-rajul yazni thumma yatubu fayatubullahu alaihi. Uwong bakal zina toli tobat ya langsung diterima tobatnya ning Gusti Allah. Kenapa? Karena zina dosa langsung berurusannya karo Gusti. Bakal ghibah dosa yang bersangkutan dengan orang lain. Bakal sampean tes ghibai uwong ora bakal Gusti Allah mangapura sedurunge wong Kertajaya jaluk pangapura ning wong sing ding rasanie. Gelem beli? Ayo sampean contoh kakenen. Sampean ning warung ngandani weru beli sira lah rokini ndau balik sing Taiwan. Gawa bocah. Gawa anakan. Sampean bakal kepengen ding pangapura terus ngerasani birok ini, maka sampean kudu tekan ning umai Rokini jaluk pangapura ngomong kayak kenen, pangapunten Kang Rokini mau kita ning warungku ngandani sampean besak-blesak awit pucuk yang rambut sampai gelamakan sekin tekandakna kabeh pangapura kula ya birokini ya ana bisa kayak konon. Mulane ghibah iku hati-hati. Hati-hati wong wadon, mulane gam besok kenapa sing akeh manjing neraka karena loro. Siji, gara-gara ucapan, ngomong baru ceplok bae. Ya iya, wong emah zaman kin ku tukaran cangkem karo cangkem melaka, karena zaman kin tukarannya online, ora cocok update status media sosial. Duwe laki nganggur gawe status Facebook, jadi rabine gawe status, "Saya minta sarannya dong, duwe laki nganggur be enak di ngapakna ya?" Batu daripada komen, tekek bae terus. Halo, halo. Loro, wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara apa? Gara-gara aurat. Bahkan nyosoni dua anak siji masih bagus, body masih mulus, anaknya bakal nangis, nyosoni padu celotot. Jadi kita aku tutup lah, tutup isin monggo, nyosoni sak celotot rong celotot. Ya kula sing Ustad masih nom keder, bahkan deleng barang kaya kono, Pak, ding deleng dosa ora dideleng yang barang bagus. Preben, tutup molane ku tutup. Wong numpak motor zaman kin lambi bocah SMP dinggo, jadi bang numpak motor ku becongan set bokongnya ngalor ngidul. Kula ning mobil ku bari nyetir, ya Allah, astagfirullah, astagfirullah, nyebut manteng pamatane melotot mono bae angger bae. Halo, tutup aurat ku larang, larang, larang. Besok wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara aurat. Naudzubillahimin wal afina anin nas. Dadi wong sing seneng mangapura insya. Jare nok Ratmina kayak kan kira nak lho bakal Ratmina dongol, berarti ciri-ciri pengajian harapan bubar kan ki. Nah, rongok. Nah, jare nok Ratmina ya kah, aran tobat ninggal ning maksiat bareng-bareng ya. Moga-moga sampean sing hadir ning kene kang masih seneng lakoni dosa tobat karo Gusti Allah, amin. Bareng-bareng, aran tobat ninggal ning ma iman Islam kudu sing aja sampai mati durung siksa Allah kang luwih. Aja ngajaki, aja ngulati, bareng-bareng, aja aja ngu isun wis kepengen duwe laki. Ja astagfirullahaladzim, ya ngajak tobat duwe laki angel, gelone rangdai ku ngurus ya angel. Pengen jawab ya, isun wis kepengen duwe laki kang baridin lanang se oh, salah. La ilaha illallah, ngajak tobat jadi duwe laki aja. Isun wis kepengen ngerubah diri taat Allah lan Kanjeng duh kang baridin. Enak loh. Alah, badan atis kenangin kulane kaya wong miskin, wis percaya wong Kertajaya lan wis yakin kula edan digawe kang baridin. Jreng, wis pragat berarti. Wallahu a'lam bishawab. Cekap semanten mau saking kula. Barang-barang donga dikit ya, aja gerak balik. Sing donga sapa, Ustaz? Kayak ngerti wonten nggih. Wallahul musta'an ila daril jinan, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Kaupadul Fadli dari Cirebon. Untuk acara yang selanjutnya yaitu doa, nanti disambung dengan acara pembagian hadiah bagi santri-santri yang berprestasi. Kepada panjenenganipun Bapak Kiai Robiudin, kepada beliau kami persilakan untuk memimpin doa. Perhatian untuk semuanya, kelas 1, 4, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Jangan duduk pulang, habis ini nanti ada pembagian hadiah dan pembagian buku rapot. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina habibina syafiina wa qaribina wa zuhrina wa maulana Muhammad. Allahumma wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabi sayyidina Rasulullah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Hamdan yu'fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Amin ya Allah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li masyayikhina wa li masyayikhina wa li ustadina wa li muallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli wa sallim wa barik Amin ya Allah. Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha shalihayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al auladana min ibadika as-salihin wa min ibadikal muttaqin wa min ahli dawil ilmi wa min al ulama'il amilin wa min ahli dawil khair wa min ahli dawil akhlaqil karimah. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wasyuhada'i wassalihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih atas bacaan doanya, mudah-mudahan ditutup doa acara demi acara telah selesai. Untuk acara yang selanjutnya yaitu sebelum mohon untuk Kang Banser menurunkan meja dan kursi.